Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma Rabbana la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa taqabbal minna innaka antas samiul alim wa 'allimna min ladunka ilman nafi'ah ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana hikmataka wa ansyur alaina rahmataka ya dzal jalali wal ikram. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-mu'allif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa amattana bi asrarihi wa a'ada alaina bi barakatihi. Amin ya rabbal alamin. Malam Selasa kapengker dereng kula terjemah. Bismillahirrahmanirrahim. Fama zalat matiyatu azmihi la yaqirru qararaha. Daiman tisyaruha ila an anahat bihadratil kudasi babisatil ungsi mahalil mufatahati wal muwajahati wal mujalasati wal muhadathati wal musyahadati wal mutala'ati surat al-hadratu mu'ashasa qulubihim ilaiha ya'wuna wa fiha yaskunun. Maka tetap terus kendaraan semangatnya tidak berhenti, bahkan tetap terus berjalan. Sehingga berlabuh di hadratil kudusi, artinya di sisi Allah, di atas hamparan kesenangan, tempat berbisik bermunajat berhadap-hadapan
bercakap-cakap musyahadah dan bertemu, sehingga Hadratil Qudsi itu menjadi sarang hati mereka. Kesana mereka kembali. Dan di sana pula mereka bertempat tinggal. Para bapak dan para ibu, hikmah niki nyeritakaken tiyang ingkang zuhud kanthi kendaraan zuhud niki sampai wusul maring Allah. Menawi sampai wusul maring Allah niki digambaraken sibo tengarsane binara wonten lemek ayem, lajeng mufatahah artine dibuka manai, muwajahah madhep maring Allah, mujalasah berteman duduk, muhadasah berbincang-bincang, musyahadah ningali, mutola'ah ningali barang-barang sing gaib. Perjalanan-perjalanan ini pertama kalian Asy-Syekh Abdullah bin Hijazi Al-Ma'ruf Bisyarqawi digambarakan perjalanane seorang delegasi ingkang badhe sowan Raja Agung. Raja Agung raja di dunia niki. Terus perjalanane tiyang ingkang wusul dateng Gusti Allah. Terus pengalaman-pengalaman ingkang dipun alami niki kalian Syekh Abdullah bin Hijazi Al-Ma'ruf Bisyarqawi yang terkenal dengan sebutan Asy-Syarqawi. Niki digambarakan kalih perjalanane seorang delegasi badhe sowan di hadapan Raja Agung dari raja-raja dunia ini. Seseorang ingkang dados delegasi niki dalam perjalanan mesti kathah godaan-godaan. Iki godaan-godaane wong wedok, ya godaane donya, godaan-godaan pertunjukan, godaan-godaan tontonan dan lain sebagainya sing nyenengaken. Iki seorang delegasi niki tidak menghiraukan.
niku kabeh barang-barang merupakan penghalang. Iki godaane wong wedok, godaane kedudukan, godaane harta, godaane syahwat, godaane hawa nafsu. Teng perjalanan niku kathah. Kangge seorang delegasi niki pun mboten digapih nggih. Mboten digubris. Merga rumangsa nek merhatekno niku kabeh mungkin mboten saged sampe di tempat Raja Agung. Bareng sampeyan dumugi panggonane Raja Agung, di hadapan Raja Agung niki pertama menawi sampun pinanggih, delegasi mengatakan salam, assalamualaikum. Lajeng Raja Agung memberi jawaban, waalaikumsalam. Niki jenenge mufatahah. Mufatahah niku pembukaan pertemuan. Mergo wis tekan panggonane Raja Agung, delegasi pertama menyampaikan salam, assalamualaikum. Raja Agung menjawab, waalaikumsalam. Niki mufatahah, pembukaan di dalam pertemuan. Menawi sampun salam dan menjawab salam, lajeng terus berhadapan, muwajahah. Niku tahapan kedua, muwajahah. Muwajahah tegese sang delegasi memandang wajah sang Raja Agung, sang Raja Agung memandang wajah sang delegasi. Barengan delegasi niki dipersilahkan duduk. Niki tahapan yang ketiga. Yeah. Dipersilahkan duduk. Mari duduk. Yeah. Yeah, duduk di hadapan Tuan Raja Agung. Kapani sampun duduk berhadapan, tahapan yang kelima muhadasah. Keempat. Tahapan yang keempat muhadasah, berbincang-bincang, berdialog. Lajeng tahapan ingkang kaping gangsal musyahadah. Musyahadah niku delegasi iki bener-bener nggih melihat nyawang dateng Raja sing Agung. Bro Bapak, sing musyahadah niki tegese ningali lahire. Ningali lahire Raja Agung. Ningali ya sifat-sifate lahir, ningali tingkah lakune lahir, ningali percakapane secara lahir, ningali perhiasane secara lahir. Lajeng nomor 6 mutolaah. Mutolaah niku saling melihat batin. Di kapani raja iki modele ngomong ini, iki mesti batine ngene. Raja iki kapani cara lungguh seperti ini, iki batine ngene. Raja iki kapane carane suguh kaya ngene, iki mestine atine ngene. Tegese mutolaah niku menyelami batine raja. Iki para bapak, dadi sing pertama delegasi nek wis ketemu raja. Pertama mufatahah.
pembukaan pertemuan. Uluk salam, jawab salam. Sing nomor kalih muwajahah, berhadapan. Nomor tiga mujalasah, duduk bersama. Nomor papat muhadasah, berdialog, berbincang-bincang. Lajeng nomor gangsal musyahadah. Musyahadah saling memandang, memandang tingkah lahir. Lajur nomor enam mutola'ah, saling memandang tingkah-tingkah batin. Bapak, niki gambaran saking Syekh Abdullah bin Hijazi al-Ma'ruf Bisyarqawi. Semanten ugi perjalanane tiang zuhud, tiang zahid ingkang sampai wusul dateng Allah Subhanahu wa taala. Yang sing zuhud niku macem-macem. Yang sing zuhud niku enten kelase, kelas ingkang paling inggil. Yeah. Kelas sing paling inggil niku wong zuhud. Iku tangane ora nyekel bondo, atine yo ora kepengin bondo. Iki wong sing zuhud. Wong zuhud sing paling dhuwur iku tangane gak nyekel duit. Nggih. Tangane gak nyekel duit, atine yo ora kepengin duit. Tangane ora nyekel kekuasaan, atine yo ora pengin kekuasaan. Dheweke ora pengin pengaruh. Yoran duwe pengaruh. Para bapak niku sing paling dhuwur. Sampai tiang sing kados ngeten iki nginep dalu ngeten iki mboten duwe duit belas. Nggih. Mboten gadah duit belas. Awai dhewe adoh. Nggih. Kula nggih mboten nggawa dhuwit blas sok yai, tapi nggawa cek miliaran. Kula mboten mboten dhuwit kok yai, tapi ning bank triliunan. Nggih. Enten tiyang zuhud niku sedinten sedalu niki persiapane namung setunggal dinar. Nggih. Nalika nginep dalu niku namung duwe, gadah duwe setunggal dinar. Setunggal dinar niku uang sekarang 1 juta. Enten nginep dalu ngeten niki mung gadah persiapan 1 dirham. 1 dirham niku pinten? 1 dirham niku uang sekarang kira-kira 100.000 rupiah. Mboten gadah simpenan duit semonten. Enten nginep sedalu namu gadah duit simpenan sak danik. Sak danik niku 1/6 dirham. Nggih, 1/6 100.000. Nggih. Nggih niki tingkat-tingkatane tiang zuhud. Enten tiang zuhud niku duwite kuwatah. Teng bank nggih kathah, cara sakniki bank nggih ceke nggih kathah, tapi mboten terpengaruh kalih bondo. Mboten terpengaruh kalih donya. Nggih. Mboten terpengaruh. Kapane mboten terpengaruh mesti tiang niki duwe sifat sahak. Duweni sifat sahok. Sahok niku gelem weweh nek dijaluk dhisik. Meningkat duweni sifat jud,
sujud niku suka memberi pemberian yang banyak tanpa dimintai lebih dulu. Nggih. Sujud. Mulai mun zuhud gampang kaya ngoten. Baju tingkatan so nomor telu karom. Niki podo-podo luman, sahok ya luman, jud ya luman, karom ya luman. Karom niku kapane janji mesti ditepati. Yeah. Kapane weweh memuaskan. Yeah. Kapane weweh boten pandang sopo sing diwehi. Ora pandang berapa yang diberikan pun mboten peduli. Ku jenenge karom. Nggih. Munggah maneh jenenge ithar. Ithar. Ithar niku tiyang sing suka memberi walaupun barang sing diwehno iku dheweke dhewe isih butuh. Memberikan sesuatu ngwehno duit padahal dhewe-dhewe isih banget butuhe teng duit niku. Weweh panganan padahal dhewe isih banget butuh ambek panganan niku. Ku jenenge isar niki luman sing paling dhuwur. Nggih. Niku sifat-sifate tiyang sing zuhud. Para bapak, godaan perjalanane zahid niki macem-macem. Zahid niki godaane macem-macem. Ya digodo kedudukan, digodo duit, digodo wanita. Sedaya niku mboten digapi, mboten dianggep. Nggih. Sampai wong zuhud niku pernah meraktekaken dawuh Gusti Allah. Bama min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaaha kullun fi kitabim mubin. Wong niku kapane zuhud mesti tawakal. Nggih. Wong ku nek zuhud mesti tawakal, pasrah maring Allah. Jadi wong zuhud iku sampe ngelakoni tarku sabab. Nggih. Tarku sabab, tarkul kasab, tinggal usaha. Tinggal usaha, tinggal usaha, sikotan biwa'dillah, sangat-sangat percaya dengan janji Allah. Janjine Allah nopo, janjine semua yang berjalan di atas bumi itu rizkinya adalah tanggungan Allah. Ini janjine Gusti Allah. Wis percaya mbek iku. Wis gak ade usaha. Saman dereng saged ngeten aja diterokno niki. Di situ garing temenan. Bapak Al-Imam Az-Zahid niku nate mencoba. Aku nek singidan, aku nek ndelik ning panggonan sing gak tau disapa wong, tak mlebu ning guwa sing gak tau dileboni wong, cacak ya apa carane Allah maringi mangan aku. Nggih. Lha bapak niki bolak-balik kula critakno. Akhir Al-Imam Az-Zahid niki mlebu guwa. Guwa niku berada di tengah-tengah padang pasir, yeah. Di tengah-tengah gurun niku enten gunung, gunung niku enten guwane.
terus mlebu ning jerone gua niku. Golek panggonan sing lebet, sing nyepit, piyambake terus meneng tok. Nggih. Meneng tok, wis ora guneman ka apa. Mung pengen sumerep ya apa. Gusti Allah iku sarane nggawe pangan wong nek ndelik ngene iki. Nggih. Bapak dilalah kusaku ngeresakaken serung gumbungan kafilah. Kafilah niku rombongan pedagang sing gawa unta. Biasane paling depan niku enten dalal. Dalal iku penunjuk jalan sing nuntun unta. Terus unta niku digandeng-gandeng ambek dadung. Nggih deret-deret. Biasane teng film jangan mesti ndelok. Unta aku mesti barise situk-situk ngoten. Deret-deret. Niku mendhet dagangan teng Syria, teng Syam. Kuwi waktu niku Syam niku menjadi pasar internasional. Nggih. Tu bareng sampun mendhet dagangan saking Syam, saking Syria. Damaskus ibu kotane bareng balik niku tersesat nggih, tersesat mubang nggih, akhire ngliwati gunung sing enten guwane niku. Akhire mereka merasa wah kita tersesat ini, balik balik mubeng maneh petuk gunung iku meneh. Loh ini tersesat lagi ini sat mubeng malih. Walhasil ringkese cerita bareng tekan ngriku udan deres iki terpaksa kafilah niki sami mlebet jerone guwa berlindung. Barang mlebu njerone guwa nggih terus mlebu lha kok ana wong lungguh nggih ning sudut di sebelah dalam meneng. Assalamualaikum. Meneng tok gak jawab nggih. Kira-kira ngejawabe nganggo ati wae. Akhire enten sing gawa roti kira-kira wong iki kelaparan. Jawab salam wis gak kuat. Dilungi roti kul makanlah ini meneng tok. Orang bapak kafilah niki mempunyai dugaan kira-kira wong gurane wis garing gak iso mangan. Akhirnya dipendetakan susu. Nggih, susu niku dipanggang dhisik, nggih. Kesane kalih tiyang niku nggih kira-kira kademen, nggih. Didamelaken api unggun ngoten kalih damel anu susu. Barang sampun anget dipersilakan isrop, minum ini, minum. Meneng tok, nggih. Akhire pun terus kira-kira wis gak iso mangap wong iki. Gak iso mangap, wis gak kuat iku ngangepno cangkem gak kuat. Kono jupono bayunet kono, bayunet. Pisau yang berwajah dua. Untune niki dipenggang nganggo bayunet. Terus digrojok niku, disoki napa jenenge susu anget. Dilek. Berarti lek terus guyu. Antama jenun. Kamu gila. Dulu salam gak jawab, dulu roti lah gelemangan, dulu susu banget gak gelem ngulu, bareng tak cangkap buat lek. Tidak, saya tidak gila, tapi saya ingin tahu, ya bagaimana Allah memberi makanan, Allah memberi rizki kepada orang yang tidak berusaha mencari rezeki. Makanya saya sembunyi di sini.
Allah dawuh wa ma min dabatin fil ardi illa Allah rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustaudaha kullun fi kitabim. Iki perjalanane wong zuhud nggih para bapak, perjalanane wong zuhud kaya ngeten. Disampeyan iku nggih tawakal. Tawakal niki para bapak lan para ibu, tawakal niku nggih bertahap nggih. Bertahap tawakal niku lek tawakali kula panjenengan nggih. Niki dirungokno lho, dipahami aja sampai salah paham nggih. Bangsane kula njenengan tasik wong syariat. Niki tawakali sik tetep kudu usaha. Kudu usaha keberhasilan dipasrahkan teng Gusti Allah. Sayyidina Umar bin Khattab niku gambaraken ibarate petani, wong sing tawakal niku wong sing nyebar winih tandurane ning bumi banjur pasrah maring Allah. Niki si usaha. Ibarate pedagang ya si usaha apa gawe toko, apa gawe Indomaret, nopo Alfamart, nopo mall. Niku jenenge usaha. Keberhasilan serahkan ning Gusti Allah. Nggih. Enten perusahaan nopo usaha nopo nopo gawe potong. Nopo usaha gawe genteng. Nopo usaha gawe unde-unde. Nopo usaha gawe nopo. Nggih, tetep usaha, keberhasilan serah pada Allah. Niki tawakal yang paling rendah. Sing tawakal sing nomor loro tawakali wong khosoh. Takawal wong khosoh niku para bapak mun mboten usaha kados sing kula critakno niku wau, sikotan biwaktilah, percaya penuh dengan nggih janji Allah. Nuwun sewu. Tapi wong sing tawakal khosah niku wau isik njaluk ning Gusti Allah, isik nyuwun. Nggih. Mboten usaha secara lahir tapi isik ndonga, isik njaluk ning Gusti Allah. Banjur meningkat malih sing nomor telu jenenge taslim. Taslim niku napa? Taslim ku ya pasrah. Tawakal ku ya pasrah. Nggih. Nek dimaknani cara pondokan padha. Tapi artinya jauh berbeda. Nek taslim niki pun mboten njaluk teng Gusti Allah. Piyambake pun anteng nggih. Percaya kalih pengertiane Allah. Jadi aku nek luwe ngene iki Allah mesti wis ngerti nek aku luwe. Jadi aku gak perlu njaluk, gak perlu usaha. Iku taslim. Aku kapan yang duwe kesusahan koyo ngene Allah mesti wis ngerti. Bagaimana jalan keluar Allah wis ngerti. Jadi aku wis merasa tenang, percaya penuh ning pengertian Allah. So, Bapak dipahami lho. Kados ini sing terjadi nggih terhadap Nabi Ibrahim alaihissalam. Nalikane diuncalaken dateng api unggun, sing api niku nggih gedine sak alun-alun, kayune kebek, diuncalaken ambek bandil. Belek oleh tengah-tengah api. Malaikat Jibril sambang nggih dateng Nabi Ibrahim alaihissalam. Nabi Ibrahim sambang kan duwe hajat apa-apa? Ya duwe.
tapi gak ning sampean jerene. Lah ning sapa? Ya ning Gusti Allah. Lah ning hajat ning Gusti Allah ya nyuwun Gusti Allah ora Gusti Allah wis ngerti kok. Lah ngono Pak. Iki jenenge taslim. Nggih. Mula Bapak ajarine dhisik lho ya. Ya bu, ini sama langsung diparing Allah sakit ngeten gitu kok. Ini mboten nyuwun, mboten apa. Sama merasa tenang dan percaya penuh dengan pengertian Allah. Ini mungkin munggah malih jenenge tafwid. Tafwid ini ku mana ini pasrah kode mawon. Tapi nek tafwid ini ku rindu bihukmillah. Wis pendek aku diputusno apa wae aku rito. Didadekno apa wae aku rito. Iki paling tinggi para bapak nggih. Dadi munggah-munggah itu yang Zaid niku sampe dumugi ngriku. Nah, para bapak lan para ibu. Perjalanane wong Zaid niki sampe dadi julasa Allah. Nggih. Wingi kula aturaken dawe sahabat Abu Hurairah radhiyallahu anhu nggih. Julasa Allah wadan, teman duduknya Allah besok adalah ahlul wara'i wa zuhdi. Wong sing ahli wirai nggih, ahli zuhud. Teman duduk ku sing dimaksud nopo? Teman duduk niku wong sing derajate dhuwur nggih, besok niku teng akhirat. Derajate dhuwur, derajate di sisi Allah. Nuwun sewu, sisi Allah ku aja dianggep Allah ku nggih ketok banjur nyedek ampun, ampun ngoten. Tegese ku derajate dhuwur ngoten lho. Derajate dhuwur indallah mugi Gusti Allah. Lah nek ning donya teman duduk Allah tu apa? Siapa? Ning donya tempat duduk Allah iku tiyang sing saben saat, saben menit, saben jam setiap hari nggih. Atine hadir bersama Allah. Nggih. Sampai keliru, sampai kleru. Omong-omong ning jaba, bae Gusti aku golek tempat duduk bareng ya. Di artinya teman duduk nalika ning donya niku atine wong niku selalu hadir bersama Allah. Nggih. Hadir bersama Allah. Penjabarane ati selalu hadir bersama Allah niku nopo mboten eling nopo-nopo kejaba mung eling Allah. Ngoten. Para bapak, sak temene niki saged dilatih nggih. Ora eling apa-apa kejaba mung eling Allah. Dereng sampe nyawang lho, niki sik eling. Niki sik eling. Dereng sampe nyawang nggih. Jadi gampang panjenengan niki saged mirsani nggih terus eling Allah mripatku bisa ndelokku sing maringi Allah lho eling Allah kupingku bisa krungu ku sing maringi Allah eling Allah nggih tanganku bisa obah iki sing maringi Allah eling Allah iki ana banyu ning gelas banyuku gaweane Allah eling Allah diumbi rasane seger sing gawe seger Allah eling Allah enten wedang jahe jahe ku sing gawe Allah eling Allah terus kelebingan melampah jangkai sikil Allah sikil jangkah Allah Allah merasa kakiku bisa melangkah ini hanya pemberian Allah eling Allah. Niki para bapak dadi ati niki selalu hadir bersama dengan Allah. Niki nek terlatih insyaallah sembahyangku saged eling Allah.
Nek mboten telate sembayangku nggih mboten eling Allah nggih. Bluwayang gak karuan. Para bapak niki jenenge hadir ma Allah. Hadir ma Allah ku jenenge mujalasah, berteman duduk dengan Allah. Para bapak nek wis berteman duduk dengan Allah, lah niki mulai unsi, unsi ku ayem. Ayem bersama Allah niku digambarakan teng kitab niki kaya ning beberan. Beberan lemek babut permadani. Duduk bersama Allah kemudian terus dibeberno babut permadani. Maksudnya beberan ku apa? Atine ayem. Nggih. Ayem. Mung dibayangke beber kloso ngono. Sing beber kloso ora nek raja agung di dunia. Beber permadani niku nek raja agung di dunia menungso. Nek Gusti Allah mboten bisatul unsi. Rasa ayem sing digambarno ambek ning lemek beberan. Nggih. Nah, para bapak lan para ibu. Kapane wis nenggone beberan niku jeberan tegese atine ayem bersama dengan Allah. Nggih. Unsu. Kok berhadapan dengan Allah terus akhire nggih terjadi niku mufatahah. Mufatahah niku pembukaan kali Gusti Allah bahwa niku diparingi asrar nggih. Diparingi asrar. Nek digambaraken raja dunia niku wau nggih siji. Niki para bapak kirim menepo salam siji ini jawab salam nggih. Nah terus wajahku nggih nek raja dunia saling melihat wajah. Teng riki madhep atine madhep nggih arep Gusti Allah ku madhep atine mboten kok wajahe nggih. Atine madhep. Lajeng para bapak terus muhadasah ku omong-omongan. Omong-omongan niki artine para bapak nggih. Kawula niki sing zahid niku diparingi kemakrifatan ambek Gusti Allah. Diparingi rahasia-rahasiane Allah. Sampai akhire napa nggih piyambake musyahadah memandang dateng zati Allah. Ngoten. Nah, kapas tekan niki niki wong sampai dumugi maqamil jam'i. Nyawang ning ngene Gusti Allah. Nyawang ning ngene Gusti Allah. Iku jenenge maqamil jam'i. Jam'i iki kumpul, nggih. Jam'i iki kumpul sampai tekan derajat iki manunggale kawula Gusti. Iki tembung niki men biasa diucapaken tiang-tiang. Manunggale kawula Gusti. Niki mboten kenging diarteni zate Gusti Allah dadi siji ambek zate kawula mboten saged. Niki satu istilah tiang tasawuf. Kapane tiang niku sampun dumugi tingkatan di mana tingkatan itu tidak melihat apapun kecuali melihat Allah. Nyawang kebu keto Allah, nyawang bit pelem keto Allah, nyawang bang bedok keto Allah. Nek ngeten iki para bapak nyawang wedok gak apa-apa. Gak apa-apa. Tapi urun tekan kini jok ngaku-ngaku. Nah para bapak sebab dulu apa-apa mengketok Allah sampai nyawang-awai dewi Allah. Kata sing diucapakan Husain bin Mansur Al-Hallaj Al-Baghdadi. Kata sing diucapakan dini Syekh Siti Jenar. Niku mboten sesat
panjenengane sampai dumugi makom niki, makom jam'i iki, makom kumpul sing diarani wahdatul wujud manunggaling kawula Gusti, iku tegese nyawang apa-apa mung ketok Gusti Allah. Ora ketok liyane. Kapan wis tekan makom niki kudu ngempet. Nggih. Kudu ngempet ora kenek dikandakno sapa-sapa. Nggih. Kudu ngempet nek sampe dikandakno akibati dibeleh kalih tiyang. Nggih. Nah, kapane nggih. Mun panjenengan sejatine ngeten. Nalika Siti Jenar ditimbali Sunan Kudus, nggih. Ditimbali unine Siti Jenar gak ono. Lah iku iki Gusti Allah. Gusti Allah. Niki rak koyok-koyok ngaku Gusti Allah. Niki wong ahli syariat ngarani iki syirik. Iki berbahaya. Nek muni ngene terus, engko akhire nggih menyesatkan masyarakat sekitar. Mulane Siti Jenar ditangkep nggih, akhir diberi hukuman pancung. Nggih. Ya niki critane panjang. Tapi kali Sunan Kalijogo iki sak temene bener. Mergo Sunan Kalijogo nate ngalami kaya ngene. Nggih. Mane Kalijogo mengatakan, engkau tetap bulan sekalipun tertutup awan. Nggih. Tetap bulan nggih sekalipun tertutup awan. Nggih. Para bapak mulane kali Sunan Kalijogo niku didhelikaken nggih wonten daerah Mbang Sri Jepara nggih jenenge Donorogo nggih tengene iku disimpeni didhelikno nggih didhelikno. Lajeng Sunan Kalijogo dipasrahi nyembelih memancung niki Siti Jenar niki. Oh para bapak niku jan adu kesaktian pol-polan niki nggih. Nggih, para bapak akhire Sunan Kalijogo nyekel anjing hitam. Anjing hitam disembelih. Nggih. Siti Jenar nggih disingetaken. Terus pengikut-pengikuti Siti Jenar niku sami berziarah kubure. Didawi kali Sunan Kalijogo, nggih, dawi. Nah, dawi, gurume iku sesat keliru. Nggih. Keliru sesat. Kok sesat? Saiki buktine dudan. Nek mbok dudah ku rupa gurumu berarti gurumu bener. Nek mbok dudah iku berubah, berubah bentuk, berubah rupa, berarti gurumu salah. Ngoten nggih. Bareng diduduk ternyata anjing hitam. Lha niku leh muliti iki nang Kalijogo. Nggih. Akhiripun murid-murid niki sami kembali datang syariat malih. Nggih. Para bapak, niku sak temene bener, tapi nek tekan kuno aja ngomong. Nggih. Wong mboten paham. Niki cara akidah syirik, nggih. Cara fatwa fuqaha ini halal dibunuh, halal darahnya. Nggih semanten niki Mansur Husain bin Mansur Al-Hallaj niku nggih ngoten, ketika sampai pada maqamil jam'i, maqam para niki mboten saged ngempet dawuh ma fil jubah illallah, di dalam jubah ini tidak ada siapa-siapa, yang ada Allah. Itu seolah-olah mengaku dirinya adalah Allah. Niku akhire fukuha-fukuha niku usul datang perdana menteri, ini orang supaya ya dibasmi. Basmi. Ya caranya ya dibunuh, enggak ada yang lain. Akhiripun berbapak dibunuh. Nggih. Mulane Sayyidina Ali bin Abi Thalib kali sahabat Abu Hurairah. Sahabat Abu Hurairah ku dawuh, aku duweni ilmu rong kantong. Lain gambar ni ku ngono. Nek kalau sampean rong kantong ku ya jagung. Jagung rong kantong. Aku duwe ilmu rong kantong. Sing sak kantong tak bagi-bagi, sing sak kantong tak simpen. Sing sak kantong ku nek tak bagi-bagi, aku mbok anggap wong syirik.
Sayyidina Ali bin Abi Thalib juga begitu. Saya mempunyai dua ilmu. Yang satu ilmu saya sampaikan kepada masyarakat. Ilmu yang satu tidak. Karena ilmu yang satu ini kalau saya sampaikan maka pasti aku kamu penggal leherku. Ya. Ini dawe Sayyidina Ali. Nggih niki nek wis tekan tingkatan iki meneng. Nggih, aja disampekno. Aja anggere wong dikandhani, nggih, para bapak. Ini soalnya wong ora paham. Sebab nek sampe tekan niki para bapak, panjen gak ono sing ketok. Nggih, niku jenenge musyahadah. Wong tekan niki al-ghaibah amma siwallah, al-ghaibah itu sudah sirna melihat apa saja selain Allah. Dadi nyawang awake yo Allah, nyawang cagak yo Allah, nyawang jaran yo Allah. Nggih. Mboten ketok kabeh makhluk mboten ketok. Sebab wujude makhluk niki wujud majazi. Wujud majazi, wujude Gusti Allah wujud hakiki. Wujud sing temenan. Nek wujude Allah iku bila tidakin nggih. Wabila akhirin, wabila tihain, dikandakan teng Quran wal awalu wal akhir, awal tanpa permulaan, akhir tanpa pungkasan. Ku jenenge awal tanpa permulaan, akhir tanpa penghabisan. Iku jenenge wujud hakiki. Sejabe menungso makhluk kabeh ku wujudiku sebab diwujudno Allah. Sadurunge biyen gak ana apa-apa. Sak badane diwujudaken Allah baru wujud. Iku berarti wujud ana kawitane, wujud ana pungkasane. Iki wujud sing majazi. Majazi nggih niku namung wujud semu. Nggih, wujud semu. Wujud majazi. Lalu bapak mulane sampai tekan derajat niku mboten ketok. Nah sing para bapak niki terus munggah maneh sak badane niki dengan kersane Allah yang murni. Nggih. Rega wong sampai dugi makom panak niku wis ora duwe karep. Nggih. Ora duwe karep, ora duwe usaha. Kok usaha aku cekne tekan makom bakok mboten enten. Ora rumangsa dirinya ada. Nek wis gak rumangsa dirine ana ya ora duwe karep. Nggih. Sing enek mung Allah. Mulane murni hanya rahmat Allah. Murni hanya fadl Allah. Orang itu ditingkatkan satu tingkat lagi jenenge maqamil farqi. Maqam pisah. Maqam pisah niki sing disebut maqam bakok. Nggih, maqam bakok. Maqam fana, maqamil jam'i, maqam bakok nggih. Maqam bakok jenenge maqamil farqi. Wis pisah. Nggih, pisah. Tegese pisah ya nopo nek nyawang makhluk ya ketok makhluk ya ketok Allah. Nyawang Allah ya ketok Allah ya ketok makhluk. Iki jenenge makom bakok utawi makom pisah, makom farqi. Kapan sampun dumugi makom farqi para ibu lan para bapak baru didhawuhi Gusti Allah. Ditugasi kalih Gusti Allah. Ditugasi nggih, tugase macam-macam nggih. Macam-macam tugase. Halo Bapak. Halaman sing nomor 1010. Berarti 1010. Kapan sampai tekan maqami dalik al-farqo, maqam farku, dari maqam bakok,
bayuk maruna bimuhotobatil khalki bahwa al-muradu biqolihim al-baqa. Nomor 1010. Dalam perjalanan sufi, tugase wong sufi niku nopo tugase? Nggih, pertama tugase sampai dumugi niki makom fana sampai tekan makom bakok. Nek wis makom bakok, wis terserah perintahe Gusti Allah. Nggih. Terserah perintahe Gusti Allah. Temun duki ngriki mun mboten enten ikhtiar, nggih. Mboten enten ikhtiar usaha mun enten ten tadbir, tadbir ku ngatur awake. Mun mboten. Napa-napa kantun ngentosi tugase Gusti Allah. Nggih. Mulane para bapak sak temene Imam Hanafi, Imam Maliki, Imam Syafi'i, Imam Hambali niku wong sufi. Di samping fuqaha niku wong sufia, dhuwur niku derajat ketasawufane. Nggih. Bapak, Imam Malik, Imam Syafi'i masyaallah zuhudi. Imam Hanafi juga begitu. Imam Hambali niku nggih pertama tasih di dunia fikih. Piyambae pernah ditanya oleh seseorang. Ditakoni soal nopo? Soal ana wong lali ora salat sepisan sedina suwengi. Tapi lali salat apa sing ditinggal? Para bapak, ana wong tinggal salat krono lali. Hanya satu salat sehari semalam. Ini kan berarti yang empat dilakoni siji ora, tapi sijiku salat apa lali? Yes. Apa subuh, apa dhuwur, apa asar lali pisan. Nggih. Niku takon Imam Ahmad Ibnu Hambal, ini bagaimana caranya qadha? Nggih. Imam Ahmad Ibnu Hambal bingung pisan. Akhir takon-takon orang yang sebaya dan orang yang setingkat, ternyata mboten-ten sing jawab. Akhir takon gurune wong sufi. Ki mulai niki calon gurune tasih wong sufi. Imam Ahmad Ibnu Hambal tuh sering bertanya datang Hatim Al-Asom. Hatim Al-Asom niku wafat tahun 237. Yeah. 137. Para bapak bareng takon wong sufi. Nggih. Wong sufi ku jawabane nangis. Dinteni menenge Imam Ahmad Ibnu Hambal takon meneh. Jawabane nangis meneh. Dinteni menenge. Takoni maneh, jawabane nangis meneh. Nggih. Bareng terakhir jawabane kok ana wong kok lali salat. Nggih. Ana wong kok lali salat. Iki para bapak, kono wong-wong sufi niki para bapak mahabbah dhateng Allah. Allah cinta kepada orang sufi, wong sufi mencintai Allah. Wong iku nek saling mencintai, nek semayan niku lali begak semayane. Kan? Ora. Saman takono lare sing pacaran niku. Semayan jam 12 niki jam 10 wis padha macake karo. Wis siap-siap pertemuan jam 12. Jam 10 wis toto-toto, sing rambuti gondrong dicukur. Sing wedok ya ngono, sing aliti kegedhen dikeriki. Nggih, alise mulai dicepiti. Oh, mulai macak jam 10 pada semayani jam 12.
Lha niku untuk pertemuan jam 12 ku jam 10 wis padha macake. Lha kok iso lali lho. Kok iso lali. Para bapak, mulane jawabane kok ana wong kok salat lali salat. Niki langsung Imam Ahmad Ibnu Hambal panjen wong cerdas. Jawaban begitu sudah bisa ditangkep artinya. Oh, kalau begitu wong sufi itu memiliki bagian terbesar mencintai Allah daripada yang lain. Jadi orang-orang sufi itu memiliki bagian terbesar tentang mencintai Allah daripada yang lain. Mulai Ahmad Ibnu Hambal terjun di dunia tasawuf. Masya Allah, wirainya bukan main. Ahmad Ibnu Hambal. Para bapak, Ahmad Ibnu Hambal wirainya upamane tonggone jenengan, nggih. Niku terase enten lampune. Terus omahe mepet kali omahe jenengan, teras jenengan mboten enten lampune. Niki mboten pareng kali Ahmad Ibnu Hambal nulisi ilmu nganggo sinare terase wong liya. Nggih. Mboten pareng. Nggih. Niku jenenge gasap. Nggih. Terus bapak waktu niku nggih jenenge dulur wedoke Haris Al-Hafi. Takon penggawean niku ngantih, penggaweane ngantih. Lah ngantih niku bengi-bengi oleh ngantih padangi niku nggih saking sinar sinare suklene suku Tohiriyah. Takon pareng napa mboten? Aja ya, aja. Aja, gak pareng. Krana wiraine kaya ngoten para bapak Ahmad Ibnu Hambal. Iku sering bertemu dengan Allah dalam impian. Ngimpi kok ketemu Allah. Aku ngimpi bolak-balik kok cacing, ulo, kucing, kuntilanak. Ini aku ketemu Gusti aku sampai 100 kali ngimpi ketemu Allah. Lanjut sing terakhir Ahmad Ibnu Hambal takon, ibadah nopo Gusti ingkang paling dengan senengi tiang ibadah datang penjenengan? Moco dawuhku gesi moco Quran. Kanti paham nopo mboten Gusti, baik paham utawa gak paham. Niku teng impian bapak-bapak. Niku terkenal, niku ditulis, dikutip kali imam-imam. Nah niki mustahid-mustahid singenten papat. Yeah. Fukuha singenten papat, Imam Al-Hanafi, Imam Al-Maliki, Imam Asy-Syafi'i, Imam Al-Hambali. Niku kuwabeh niku wong sufi. Di samping fukuha niki wong sufi. Ning tugase Gusti Allah sabadane makom bakok tugase dhewe-dhewe. Enten wong sufi iki tugase mung lelono. Siyahah ngelencer. Napa? Nggih nulungi wong sing perlu ditulung. Kados tugase Zinun Al-Misri. Niku penggaweane siyahah ngelencer, berkelana, nggih. Ghurbah mengembara. Nek siyahah itu hanya satu negara di negara sendiri, nek ghurbahku keluar negeri, nggih. Luar negeri. Niku nggih berkelana. Tugase ngoten. Para bapak, di dalam perjalananku ketemu macam-macam. Kok dina amisi niku nate ketemu ketunggeng, biar nate kula critakno. Enten ketunggeng, ketunggeng niku kula jengking darat. Nggih. Pas mlaku-mlaku teng Mesir niku petuk kala jengking darat ketunggeng. Mlayune buantar ditututi kalino amisri. Gak nututi.
Nggih. Playune ketonggeng niku ngalahken playune Dinul Amisri. Padahal ketonggeng biasa mboten saged ngalahne playune wong. Nggih. Niki kok ngalahken playune wong. Akhire Dinul Amisri gadah gagasan iki mesti tonggeng kono tugas saka Gusti Allah. Tututi terus sampai teng pinggir Sungai Nil. Bareng tekan tepi Sungai Nil, moro-moro muncul seekor katak. Kodok niku lho, kodok niku muncul. Nah, terus ketunggen niku melompat ning gegere kodok niki. Kali kodok disabrangaken teng tepi sebelah sana. Disabrangno. Tekan pinggir tunggen iku terus melompat teng daratan ngriko. Dino Amisri nggih wektu kaya ngene iki nggih gunakno karomah. Para bapak satemene wali-wali ku karomah ku mboten demen nggih. Wali diparing karomah niku enten sing ngerti nek diparing karomah, enten sing mboten ngerti diparingi karomah. Mboten ngerti. Sing ngerti niku karomah tu hanya digunakan di kala penting. Kalau sudah mendadak nembe digunakan karomah niku. Kale Dino Amisri langsung nggih. Wong kaya ngoten niku biasa para bapak mlaku dhuwure banyu men biasa. Nggih. Nututi. Bareng ngoten lah kok ketonggeng niku moro ning ngandhape wit sing rindang, sing rembuyung. Tengah dape wit sing ngerembuyu kuenten lari nem guanteng turu guanteng turu senengane arek mardian guanteng turu lu arek ganteng ku diparani afai. Afai itu apa? Ular berbisa. Diparani ular berbisa kono turune ku ning isore wit. Nggih. Ya niki akhire nggih. Terus ketunggeng niku melompat ning ndase ula niki bun-bune dintup kalih tunggeng. Dintup ku kleker-kleker ulane mati. Terus tunggeng niku mudhun kon ndase ula jejeri ula niku. Nggih. Niki jenenge tugas. Tugas loh bareng diparani kalih Dinul Amisri arek niku tangi ngelilir delok di sampingnya ada ular dan ketunggeng melayu melayu baru bapak melayu diceluk nggih kalih Dinul Amisri la takhaf wala tahrab jangan takut jangan lari. Kabeh wis beres, wis beres. Syekh, enten nopo Syekh? Iku mau wis seberang kali kono, aku nututi ketunggeng iki. Diceritakno kabeh. Akhire bareng tekan ternyata tunggeng ku oleh tugas saka Gusti Allah nulungi awakmu. Awakmu diparani ku ular yang berbisa arepe dipatuk ambek ular dicoloti ambek ketunggeng bun-bunane ulot dintup ambek ketunggeng mati. Terus sujud iki bocah nom nangis. Nggih, matur Syekh, mboten sak pantese kula angsa pitulung kaya ngeten. Nggih. Kula wong-wong sing paling jahat, wong sing paling elek. Kula tilem teng riki seh, niki mboten kok sejo tilem, tapi kula ngombe kekadan seh. Nggih. Minum-minuman keras ku kekadan sampe turu teng riku. Niki mesti mboten pantes kula ditulungi Gusti kaya ngeten. Aja ngono nak, aja nyalahno awakmu dhewe. Gusti Allah iku duwe sifat Rahman, sifat Rahim. Ya nulungi sapa wae sing Gusti Allah kersa. Ini ya nak, ya tobat. Napa kula tobat tasik diterima, Syekh? Isih Gusti Allah demen wong sing tobat.
Nggih. Akhiripun para bapak, lah kok tobat dadi murite Syekh Dinun Amisri, lah kok dadi wali to. Masya Allah. Iki jenenge tugas siyakhah lelono. Nggih. Siyakhah lelono. Ku tugas Allah. Badane makom bakok ku tugase mboten padha tiang-tiang sufi. Esen tugase lelono kados niki wau. Dan cerita niki sampean pahami ya supaya gampang dadi wali yang ngombe wae sing akeh. Tapi eling saiki wis gak ono dinune Amisri wis gak ono. Ning ngombe kakean ya kebablasan temenan. Para bapak niku tugase tugas siyakhah. Enten ring sange Syekh Junet. Syekh Junet niku Sayyidut Thaifatus Sufiyah. Sayyidut Thaifatus Sufiyah gustine kelompok ahli tasawuf. Ini Syekh Junet. Pengane sedo tahun 297 Hijrah. Niku duwe kanca. Kancane niku nggih penggaweane siyakhah. Jenenge Ibrahim Al-Khawas. Ibrahim Al-Khawas niku wafat lebih dulu atimbang Syekh Junet. Nggih sedane ku tahun 271. Nggih. 91. 291 nek Syekh Junet 297. Ibrahim Al-Khawas niku lho sing dawuh tombo atiku lima warnane. Nggih. Eci maca Quran angen-angen sak maknane. Loro weteng sing luwe. Telu salat wengi. Nomor papat dikira bengi ingkang suwe tegese tandoruk waktu sahur. Nomor limane kumpul ambek wong soleh. Nggih. Lah dawuh niki lajeng kali Sunan Bonang diterjemah. Nggih. Tombo ati iku limo sawernane sakteruse. Niku terjemahane Sunan Bonang. Nah, Ibrahim Al-Khawas niku tugase saking Gusti Allah nggih siyakhah. Nggih. Siyakhah lelono. Suatu saat aku ditakoni ambek guru sufi. Sadati sufiyah. Gustine wong ahli tasawuf. Nah, kokno dalam perjalanan siyakhahku iku hal sing paling ajib, sing paling mengherankan apa? Ditakoni ngoten. Gampangane sampean siyakhah lelono iku lho berkelana iku ketemu apa sing paling mengherankan. Terus aku jawab, suatu saat dalam perjalanan berkelana aku lungguh ning pinggir laut. Ya suwe pirang-pirang dino sampai pirang-pirang sasi. Wis aku beneng ning pinggir laut. Terus aku gawe keranjang. Nggih. Ning pinggir lautku aku gawe keranjang akeh. Terus keranjangku tak uncalno ning laut niat sedekah. Keranjang-keranjang niku keranjang tumbuh dadi saka nggih saka pring niku enten sing saka jerami nggih niku diuncalno ning laut. Suatu saat aku mikir-mikir keranjang-keranjang sing tak buat ning lautku ning ndi ya parae. Banjur aku terus melaku ya akhirnya sampai tekan pinggir bengawan. Lah kok ning pinggir bengawan ana wong wedok tuwek lungguh ning pinggir kali ku nangis. Wis tuwek nangis.
pemedok tuwek iku elek. Nek nangis iku tambah elek, tambah elek. Terus tak takoni, Bu. Sampe nangis niki krana napa kok nangis? Anu nak, rego luwih enom gak ngerti niku Ibrahim Al-Khawas. Anu nak, anakku kuwi duk 5, bapake mati. Anakku wedok 5, bapake mati. Berarti anak 5 iku yatim kabeh. Tur aku melarat pisan. Aku bingung anakku tak ingoni apa. Aku melarat, bapake wis mati. Akhire kono aku bingung, aku metu ning pinggir bengawan iki. Laku aku nemu keranjang. Ini keranjang sing dibuak wau, aku nemu keranjang. Ya wis tak jupuk, tak gomulih, tak dol. Ya. Yo, hasil saka penjualan keranjang iku tak ngingoni anakku 5. Dadi bendino aku ning pinggire kali. Ki mesti ana keranjang kentir. Tak jupuk, tak dol. Kami ngingoni anakku terus mendino. Jadi aku ning pinggir kali nok keranjang liwat tak jupuk. Bareng dino niki nak, kalau niku ngeriki meneng awit mau gak nok keranjang liwat. Lah padahal anak-anak wedok ngenteni. Wong biasanya nafkahi ya soko hasil penjualan keranjang. Lah kok ora nek keranjang liwat. Ya aku yo nangis to nak. Anakmu tak ingoni apa. Akhire Ibrahim Al-Khawas niku muwun, muwun. Ya Rabbi, seandainya kula niku ngerti neten mau wedok gada anak gangsal melarat, kulo gih mesti damel keranjang sing kuwadah gusti. Wong kulo mboten ngertos gih namung semonten kulo damel. Bu, nampun susah bu, nampun susah. Sing damel keranjang niku kulo kok bu. Monggo kulo dereaken tenggriyane jenengan, diderekno didamelaken keranjang kuwadah. Dan wis cukup aku iki nulungi wong wedok mau, banjur aku balik ning padang pasir. Nggih. Aku terus mikir-mikir gaweane Gusti Allah. Mikir-mikir. Banjur akhirnya aku senden wit. Banjur turu. Lha kok ana setan teko. Nggih. Setan teko. Aku disepak aku. Tangi, tangi. Tangi, tangi, ngali aja ana kene. Nah, jebule wetku dinggone setan. Terus tak jawab, nyingkrio, nyingkrio. Aku ki ngantuk, aku tak ngasuh. Lah kok setan iku malah nuturi aku. Ibrahim Khawas, kok ana wong ning burine ana bocah-bocah cilik keluwen kok iso turu iku lho ngono no. Ning burine kok ana bocah-bocah cilik keluwen kok iso turu. Aku biasane digodho mbek setan, iki kok malah dituturi ya mbek setan. Lha iki sing dianggep aneh niku nggih. Nggih siji sing aneh gitu iku keranjang sing kentir iku ternyata iso nulungi wong melarat nggih. Niki sing aneh maneh ana setan kok nuturi. Nggih. Banjur akhir aku gak ngantuk belas aku nyolot. Melaku ambek dua dramaanku. Banjur setan niku lah kok ngundang aku Ibrahim. Kowe nek butuh aku duwe barang loro, siji halal, siji haram. Siji ini halal, siji haram. Lah sing halal iki delimo saka gunung.
gunungnya Gunung Mubah. Gunung Mubah ku gunung ra ono sing duwe, ra ono sing duwe. Dadi gunung-gunung milik negara. Iku tak pek limone iki halal. Ono sing haram ki iwak laut. Iwak laut iki saka pemburu ikan. Pemburu ikan niku wong luru, wong luru. Yang satu mengkhianati yang lain, yang lain mengkhianati yang satu, saling berkhianat. Tak jupuk iwake. Tapi ki haram iki Ibrahim Al-Khawas wis iki tak wene awakmu sing halal. Loh, iki kan barang mengherankan. Biasanya setan kan ngwei sing haram. Niki ngwei sing halal. Banjur jarene Ibrahim Al-Khawas tak jupuk ya. Kurma kuwi iki. Kurma. Ya kok kurma apa? Delima. Terus aku balik ngulei wong tuwek iku, wong tuwek ajus iku, tak golei. Wesok tak golei, sore tak golei, gak ketemu. Ora ketemu, yo panggonane tak golei gak ketemu. Wah, iki dudu wong biasa iki. Lah, nek upamane wong biasa kan kepanggih, nyatane mboten kepanggih. Niku termasuk wali niku satu sing nyoba nih nyoba Ibrahim Al-Khawas nyoba sayang pegak bi anak-anak yatim ngoten. Para bapak lajeng akhiripun aku terus mlebu ning masjid, aku turu nggih ning masjid. Ning masjid ya bersama-sama dengan jamaah. Ora turu, turu kula kleru mojone. Saya bersama dengan jamaah masuk masjid. Lho kok krungu jeritan-jeritan yang keras. Jeritan, suara menjerit yang keras. Akhirnya aku metu saka masjid, banjur aku mlebu ning lorong. Lorong iku dalan sing sempit. Dalan-dalan sempit gang. Gang sing sempit niku jenenge lorong zukok. Ning kono ana jeritan-jeritan. Bayu tanteni diluk kok ternyata ora kepethuk jeritan. Terus banjur aku bali maring masjid maneh. Walaupun ini masjid maneh kurungu juguk anjing. Anjing asuku juguk banter. Tak parani lah kok malah anjingku juguk ning ngarepe wajahku. Asu iku nguadeg juguk-juguk ning ngarepe wajahku. Sapa ae iki? Wis tak balik ning masjid terus aku mikir-mikir, mikir-mikir. Nek ana asu ngono iku mesti ana barang aneh. Terus aku metu maneh ning panggonane asu. Lha kok ana anak muda ganteng metu saka omah nggih niku sing jerit-jerit wau nggih anak muda yang ganteng nggih pakaiane bagus tingkah lakune bagus metu saka omah nyawang aku. Lha kok muni ngene, jangan heran kalau ketemu dengan anjing yang menyala-nyala, jangan heran. Karena apa? Karena anjing itu kalau menyala-nyala itu memberi petunjuk kepada orang yang ngerti. Ini beri petunjuk ning ngene wong sing paham, sing ngerti. Ngeten, Pak. Kula niki panjenengan pun digaris kali Gusti Allah. Bedina kula niki ngombe mawon. Ngombe minuman keras terus. Suatu saat kula ngombe niki nggih sampai kula bengok-bengok mboten krasa nggih semenjerit-jerit niku lho nggih bengok-bengok nggih. Wah nek mendem niku Pak nggih lakoni apa-apa ku ora rumangsa. Tapi kula janji Pak teng jenengan, kula janji kulo pengen berguru teng panjenengan. Ngono.
pengen berguru teng penyengan. Kulo janji mboten badhe baleni malih lakon-lakon sing kulo lakon. Mun janji kulo mboten baleni malih. Kulo pengen penyengan pek dadi murid. Akhirnya ceritanya Ibrahim bin Adham bin Ibrahim Al-Khawas, botol-botol isi minuman kaku dipecahi kabeh. Tiyer. Akhirnya piyambake niku terus bertobat, nggih. Tobat. Akhirnya merasa ayem kali Gusti Allah. Ora ayem mbek liyane Gusti Allah. Niki jenenge penteng lemek, lemek tempat duduk, nggih. Mboten kendu-kendu zikir maring Gusti Allah. Mboten leren-leren ngladeni Gusti Allah sampai piyambake diangkat Gusti Allah dadi waline Allah, dadi kekasih Allah. Loh, kok rata-rata dadi wali kok ngombidi sih? Lah tobatiku temenan tobatiku. Lha niki jenenge hal yang aneh-aneh di dalam perjalanan siyakah. Nuwun sewu para bapak, mau kula aturaken nek wis tekan Bakok iku mbuh perintahe Gusti Allah tugas apa? Ibnu Al-Khawas. Lah nek sejune iku tugase niku dadi guru sufi. Nggih. Dadi gurune wong ahli tasawuf. Kapane Nu'man bin Sabit Abu Hanifah, Anas bin Malik, Malik bin Anas Imam Maliki, Muhammad bin Idris Asy-Syafi'i, Ahmad bin Hambal Al-Hambali, iki tugase mengembangkan ilmu fikih. Tugase iku panjenengan tugase. Kalau bapak nggih, enten tugase niku teng nggih membina tasawuf. Enten tugase iku membina syariat dan hakikat. Nggih, tugase macam-macam. Dadi kapane wis firok ba'dal jam'i, nggih. Apa sing dilakoni bener karena mboten nurut nafsune dhewe. Tapi nek firok qabla jam'i, firok iku pisah Allah tapi gum tau fana, ngoten lho. Ya. Itu kadang-kadang nuruti nafsu, nggih. Para bapak, nggih. Kadang-kadang ngaji ngeten nggih nuruti nafsu lho, Pak. Kadang-kadang mulang teng madrasah iku nuruti nafsu. Kene apa kok mulang? Lho, ana gajine jare. Ngono. Itu nafsu. Jadi niki kadang-kadang nuruti nafsu. Tapi kapane pun firaq ba'dal jam'i pun mboten nuruti nafsu. Para bapak, niki peristiwa sing terjadi kalian Ibrahim nggih Al-Khawas. Satu cerita lagi aku sik kanten apa mboten. Wau sing kula kandha napa wau Bu nggih jenenge Isar. Isar. Isar niku ngalah. Memberikan suatu pada orang lain padahal dia masih sangat membutuhkan. Nggih. Iki para bapak diceritakan kalian Syekh Ahmad Syihabuddin, Syihabuddin bin Ahmad bin Salamah, Ahmad Syihabuddin bin Salamah Al-Qalyubi. Pengene cerita enten tiang jaler fakir niku piyambake menetap di rumah kali istrine ambek anak-anake. Saking fakir niki sampai telung dino piyambake mboten dahar. Istrine mboten dahar, anak-anake mboten dahar. Mboten nate ngincipi panganan, nggih. Sesuap pun mboten nate. Akhire saking sing wedok niku sakno. Lajeng matur dateng sing kakung. Mas, jangan apa mboten merhatosaken teng putra-putra niku. Saman pirsani wajahe mun pucet. Niki hatinya hancur. Nggih. Kuwi piyambake sik cilik-cilik mboten sabar, Mas. Mboten dahar sampai telung dino. Siji mbek awake dhewe kula sampean kan mun sepuh.
Nggih, niki kuat nggih sabar. Nggih. Ngene lho, Dik, wallahi aku wis mubeng-mubeng golek penggawean. Pengen dadi buruh. Buruh-buruh mergawe. Wis mubeng-mubeng aku pada mung njaluk ongkos 2 danik. 2 danik sak danik niku 1/6 dirham. Nggih. 2 danik niku upama dikrus wang sak niki 100.000 diporo 6 oleh piro? Lipat 2 kali. Nggih. Iki diporo 6 ping 2 2 danik. Iku gak ono sing ngepek aku dadi buruh. Dadi akhirnya aku gak oleh penggawean. Aku dhewe atiku yo terbakar. Ora kok mergo aku gak pangan sampean gak mangan. Ben penggawene wong ngene iki panjen kudu luwe. Tapi anak piye? Atiku yo kobong. Wis to Mas ngene Mas. Iki kudung kowe tak copot nggih. Kudungku tak copot. Aku tak gak metu-metu teko omah. Kudungku dolen ya Mas. Nggih. Kudungku dolen. Dolen, ora wis oleh duit, saman tuku panganan niku kanggo anak-anak iki. Nggih. Akhiripun para bapak kudung niku dipendhet kali sing jaler didol payurong dirham. Nggih. Rong dirham ku cara saking 200.000 lumayan nggih. Nggih. 200.000. Jadi dibeli dengan kontan. Akhirnya piambe terus melampah bare tumbas panganan. Lah kok ning dalan petuk wong ngemis. Akrimuni liwajilah wali mahabbati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yaman yukridullaha al-ghina fawallahi ma ma'i minad dunya syai'un. Nggih. Masuk alpe tuku nyekli duit rong dirham kangge tuku panganan. Anake wis gak mangan telung dino, dheweke gak mangan telung dino bojone. Lah kok ana wong mis, wong mis lah kok muni muliakanlah aku karena Allah dan karena mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Eh, wong sing utange Gusti Allah bakat diparingi Allah. Aku gak duwe apa-apa. Aku kuluwe gak duwe apa-apa. Masyaallah gak teko atine. Nggih. Sang suami niki mboten nyampe. Wis iki tak wirung dirap, diwehno kabeh. Loh, iki jenenge ithar. Nggih. Ithar wong sing kalah. Nggih niki loman sing paling tinggi nggih niki. Pada 2 dirhamku dia sendiri masih sangat membutuhkan. Kanggo awake, kanggo bojone, kanggo anake telung dino gak mangan. Iku berarti sangat membutuhkan. Ana wong njaluk dheweke ngalah diwehno. Nggih. Ngene iki sampe ngeten Pak dicelathu mek wong wedok. Berarti mau dicelathu kok digaruke mek kuku. Akhiripun niku wau tiang jaler niku wong fakir, ambillah ini liwajilah ya demi zat Allah dan demi mahabbah bi Rasulillah. Tapi ambek mboten mani mulih. Mboten mani mulih siji isin ning ngene sing wedok nggih. Nek sampai mulai gak nggo panganan wedi gak sing wedokku gak ngomong sing macem-macem ngono. Akhiripun terus mlebu teng masjid salat. Mlebu masjid salat. Pas salat mikir-mikir apa yang diperbuat, mikir-mikir. Niku sampai dalu. Nggih, sampai dalu. Bareng sampun dalu piyambake terus kundur madhep ning bojone, madhep ning anake.
Waqad fata zamanu mi'atihi. Mengko perjanjianku sampai bengi. Banjur sing wedok niku takon, "Mas, lah kudunge sampean damel nopo?" Kudunge sampean damel nopo? Sedisadi nopo mboten? Padahal pengen ninggalakan putra-putra niki sampean delok nggih. Kaya disampirno nggih. Luwe kabeh. Terus ngabar ngene lho, Dik. Wis tak dol. Payu rong dirham. Bareng tak tukono panganan, lah kepethuk wong jaluk. Wong jaleku sumpah-sumpah liwat silah wali mahabbati Rasulillah. Yo tak weno, Dik. Aku gak mentok lho. Mas, alhamdulillah. Kok iso ya ngono itu? Alhamdulillah. Nek pengen panjenengan kerja dateng Zat ingkang sugih. Zat ingkang sugih. Mengke badhe dipenuhi kali Zat ingkang sugih. Nggih. Oh, napa-napa penggawian tengah sani dat sing luhur, dat sing luhur, dat sing luman, mengke bakal dijoli. Maju sing wedok matur ngeten, "Mas, kapane kudung pun boten berhasil pikantuk panganan pun kalung kula kula cepot, Mas." Kalunge dicopot diwene sing lanang. Pengen sadi nggih Mas, ben tumbasaken panganan. Mubeng mubeng. Mubeng mubeng. Nggowo kalung ditawak-tawakno. Sampai piyambake ku saya mboten ten sing numbas. Parod dal out bihi ilaiha, pengen balik. Pengen balik piyambake, pengen balik mulih. Wong ora ana sing nuku. Lha kok petuk pemburu ikan. Wong sing golek iwak ning laut niku lho, nggih. Piyambake nggowo iwak gedhe. Iwak gedhe, tawa-tawa. Samak, samak, istari samak. Sapa tuku iwak? Sapa tuku iwak? Niku nggih ditawa-tawakno, gak ana sing tuku. Dan ini gowo kalung yang ngoten tawak-tawak no gane sing tuku. Takoni pak, niku iwak didol napa nggih gane sing nuku. Lah kula nggih gowo kalung pak gane sing nuku. Wis ijol wis bareng padha gak payune. Akhiripun para bapak terus iwak diserahno, kalung diserahno. Terus teko ning bojone. Barang nggih sing wedok niku ningali iwak nggih lha kok bunga ndelok iwak ku bunga mergo bakale ana sing dipangan ngoten nggih nggih mboten diitung mbok kalung regane pira iwak regane pira mboten diitung nggih sing penting oleh panganan akhire agi-agi wong wedoknya ku nyekel geladi wetenge iwak niku disigar. Masya Allah, lah kok teng jero niku nemu nggih intan mutiara yang sangat mahal harganya nggih. Barang ditingali Masya Allah nggih. Disipuk ambek bojone, iki emas iki intan iki yang sangat mahal. Akhirnya kali bojone ditawak-tawakno ning pedagang. Bareng pedagang niki ningali, "Mas, niki sanes watu niki, Mas. Niki sanes watu, niki mutiara. Inama hiya jawarutun yatimatun." Ini tidak bisa diukur dengan harganya benda. Nggih. Mboten saged diukur niki. La taqumu biki matin, rego pira men mboten cukup kangge duwite niki. Akhire para bapak digowo ning raja. Lekuk regane niku nggih arba'ata asyara alfa dirhamin 14.000 dirham nggih regane ku 14.000 dirham nggih
banyak didol dengan harga sekian 14.000 dirham. Pada saat dirhamku kalau kurus saat ini 1.000. 1.000 ping 14.000 ping tenyu. Akhirnya terus mulai petuk bojone, petuk anak-anake, bungah kabeh. Wis susah ilang, nggih, bingunge ilang. Waidan pisain albab bareng bunga-bunga wong sing jaluk lah kok uluk salam wong jaluk. Assalamualaikum ya ahlal bait, ya ahlallah. Nggih. Atuni bima atakumullah fa kharaja ilaihi ajilan wa qala lahu kulluna lana anisu walaka wadaka anisu kamilan. Ana wong jaluk moro meneh. Eh Pak, yeah. Niku duit semonten niku sing separuh weh no kula. Sing separuh kanggo sampean sak keluarga. Halo malih. Fa in kana dzalik yurdika wa illa fa nahnu nazituka wa nu'tika. Nek panjenengan niku sampean seneng, nggih, nggih semonten. Nek mboten seneng, kula sing luwih akeh, sampean sing luwih titik. Wala bapak. Akhiripun para bapak, wong jenenge dhuwit sumonten kathahe, nggih. Dadi mboten kuat digotong. Separuh tok niku mboten kuat digotong, digolekno kendaraan. Ngangkat ini kan duit logam Pak, duit logam nggih. Jadi 14.000 dirham nggih. Akhiripun golek kendaraan digotong. Digotong. Faqala lahu ya hadza ma ana bisailin ana malakun arsalinillahu ilaika liya'lama sabruka fima ataka mubashiruka bi annallaha qad qabila minka ad-dirhamaini wa ataka badalahuma hadi tarahim wa atalaka fil akhirah ma la ainun ra'at wa la udhun sami'at wa la khatara ala qalbi basharin. Bareng wis digolekno kendaraan ambek wong lanang fakir niku mon klokno kendaraan pisan pun sama nangkut-angkut mantuk jarene. Lah kok pengemis muni ngeten. Wong lanang aku kudu dudu pengemis nggih. Dadi mulai njaluk duit rong dirham niku lho. Niku sanes pengemis. Nggih. Lajeng nguji 14.000 dirham niku dijaluk separuh. Ternyata niku sanes pengemis. Aku iki malaikat diutus Gusti Allah nyoba awakmu. Niki para bapak perjalanan. Di perjalanane wong badhe golek Gusti Allah niku nggih ngeten iki. Niki golek Gusti Allah liwate niku liwat isar. Sing dhisik liwate liwat siyahah. Enten liwate liwat fakir, nggih, macam-macam. Para bapak, akhiripun malaikat niku dawuh wis diterima mbek Gusti Allah, sedekahmu maring aku nang dirham. Siji Allah maringi gantine rong dirham dadi 14.000 dirham iki ning donya. Nggo ning akhirat bakal diganti Gusti Allah nggih. Pembalasan yang pernah yang tidak pernah dilihat mata, tidak pernah didengar telinga, tidak pernah krentek di hati seseorang. Kono sampean niku bener-bener muamalah ambek Gusti Allah mukhlishon liwat silahil karim. Ikhlas kono Gusti Allah. Bro bapak sementen niki ceritane nggih. Wong sing menuju Gusti Allah liwati liwat itar.
Mekaten mugi-mugi datosaken kepahaman kita. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim. Rabbi fangfa'na bi barakatihim wa dina lahusna wa hamidna fi tariqati hati minal fitani. Rabbi fa'na bi barakatihim wa dina lahusna bi khurmatihim wa hamidna fi tariqati fatiminal fitani. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inni astaudi'uka ma'anlam tanihi fardutu ilayya inda hajati ilayhi walatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'anlam tanihi fardutu ilayya inda hajati ilayhi walatun sinihi ya rabbal alamin. Allahumma inni astaudi'uka ma'anlam tanihi fardutu ilayya inda hajati ilayhi walatun sinihi ya rabbal alamin. Al-Fatiha. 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 Al-Fat